Halo sedulur, informasi penting kanggo kita kabeh sing ana ing wilayah Bongas, Margamulya, Tirtamulya lan sak kiwa tengene, utawa sing duwe barang-barang sing berharga sing ditaruh ning ngadaan utawa ning ngarepan, dijaga ya lur. Ki ana wong sing wong ya diarani wong edan kok ya kelingan terus, misalnya njukuk ning kono ya ning kono wae ya kelingan, tapi ya sanggepe wong edan ngono lur. Dadi ya ki wong edan iki biasane apa sing kemlawer utawa apa sing ditaruh ning ngarepan, baik ku panganan utawa dolanan utawa barang-barang sing sebenarnya ora aji, cuman ya kadang-kadang manfaat, kadang-kadang dijukuk iku ya lamun misalkan digawa bali utawa dimanfaatke mungkin semuanya orang jadi masalah, tapi terkadang dijukuk itu terus dibuang neng kalen. Setiap dinai panganan itu ditampani tapi kok terus dibuang neng kalen. Ya tadi wong aran wong edan ngono lho. Dadi ayo padha jaga bareng-bareng, khususnya warung kelontong, warung apa wae sing ora bisa ngawasi saben wayah. Nah itu udah dijaga bareng-bareng, saling ngelingke. Misalkan awake dhewe weruh ya we cawe-cawe ngono nang ya semono kuwi lah, soalnya ya piye meneh wong edan. Ono informasi seditik kanggo dulur kabeh sing waspada, hati-hati dijaga barang-barange, aja nganti dijukuk karo wong edan iki. Ngono kuwi sedulur kabeh, informasi muga-muga bermanfaat.